entah lo, dulu entah. Kan gak kepengen tah. Enak lo, deh. Wes kakek lo, wes. Tak embo ya mak. Ya Allah, tenang toh. Kalo enak lo, tenang. Tenang. Warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana karo Bandung lur iki ayo mbusuk ning sawah lur. Golek kelubanan. Aku mau urung masak lur mergo wingi sik diwak wader kae to. Yo urung masak saiki kok wis liyer ndelok iwak-iwakan. Iki engko golek kelubanan wae mbung kok dipiyekke mbok disambel mbok dipecel mbok diapakno. Manut engko sing omah engko golek suara terbanyak. Wis seger-seger ya, Bu. Heeh, Lek, karane iwak terus iki ki yo. Heeh, denger. Apa mana aku sing jenenge pitik daging. Mbok wis alah liyer ngono lho rasane iki. Ya sak duwike lek ora mengkur iwak. Cebulke nang sawah ya. Heeh, ngono kuwi. Ayo lur saiki mlusuk-mlusuk ren iki lur. Cebulke nang sawah. Cebulke nang sawah kene iki wae. Nang di tole pinggiran di tole nggon iki. Ngono kuwi wis nang tengah kae. Oh, nang pinggir tengah-tengah kono kae. Berarti iki nyok liwate terus apa ngiri? Nganan. Nganan. Oh, nganan. Nganan lur tibakno. Pinggir ayo. Parinan kae. Oh, lagi kene kene wis do kembang lek kene. Lomboke ya Allah. Ampuh tenan. Lomboke lur wakeh. Abang-abang kabeh. Heeh. Iki tak lek kene iki re. Iya iki, Bu. Wala lemu-lemu are le. Iya lek lagi lemu-lemu. Wala-wala. Kene dipakpek-pakpek rek ya mah. Tambah lemu iya. Nek njuk kangkung dhisik ning. Oh iya. Balik kangkung sik ya, Lur. Talek ngarep kuwi talek kangkunge. Iya kuwi, Bu. Oh, lah iya lemu ya kangkung iki. Nah iki lur kangkunge lur tibake lemu. Lah lemu-lemu. Aduh, nanti kok ngene iki ya seneng iki, Lek. Waduh. Wis kita seger-seger ya, Bu. Ndelolor-ndelolor ketok seger-seger. Nek iki kaya kangkung bedol kae ya, Lek ya. Iya, Bu, kangkung. Nom-nom ya Allah, Lur. Lur delok entar, Lur. Nom-nom gak jamak ilok. Ning nek iki kangkung punggel, Bu, wong dipunggel. Ah iya nek ya kita punggel tak bedol senani. Sing duwe kangkung. Wah, seger. Wah, jantenan iki. Iki kok ambek dioseng meneh esuk, Lek. Ya apa, Lek? Ya ndodokno kene tok wae wis ala wae are, Lek. Lho. Edan mantep, Bu. Edan pol tenan iki lemu-lemune. Delok entah lah, Lek. Delok entah, Lur, delok entah. Sampeyan gak kepengin ta. Lemu-lemune iki lho sing mbok gemesno temenan iki lho. Tak piyak ngene iki ya Allah, ya Allah. Tuh. Ate isek nom-nom. Tuh, apa iki karena kena iki ya, Lek, pupuke entel-entel ngene paling ya. Pupuke pari iki lho, heeh. Dadi nek katut lemu. Soale kan jegone parian, Lur, lho. Kowe nek arep apik jangan kok Lek nyoseng ya kok ngono, Lek. Yo. Wes Lek, wes ayo. Best Bali ya, heeh, njukuk kanu kacang karo kenikir kae nang kono. Iya, iya. Heeh, ayo. Ayo, Lur, golek kacang golek kacang karo kenikir, Lur, ayo. Ha iki lek lemu iki nang kene iki, Yon. Lemu iki, Bu. Ha iya. Iki lemu, Lur, Lur. Tak anu ni pisan. Ono apa ni iki, Rek? Kembange iki lho, ya Allah, jan lemu ni ta. Seneng yo lek lemu-lemu kok ngene iki yo. Seneng. Aduh. Delok ta lur, lur. Suweger segere pol. Ambune, Bu. Ambune iki lho sing suweger yo. Khas ya, Bu. Heeh. Khas. Ambune khas. Kaya godhong sintrong wingi ya, Bu, mana ambune. Kaya ambune ya. Iya, mah mirip dong sintrong ambune cenah. Enak lur, Le. Kene, awas. Wis aja lur karek gorek kacange yo. Ndi lek? Di. Ush. Yo. Yo. Ayo lur. Ndi lek kacange lek? Kae Bu. Lah iki ono mbang gedang lek. Mbang gedang dong apa iki? Iki gedang anu Bandung iki Bu. Enak ya mbang gedange ya. Enak iki gedang mbang gedang iki.
Enak gedange ning sik mentah lur, mentah. Aduh, bismillahirrahmanirrahim. Pengen kuwi ta cang dawane. Lah iya lur, lah iki cang dawane nang kene iki. Lah iki lur lho. Ah, alas seneng ngira ya Allah lur, lur. Loh, iki lur cang dawane sik sulur-sulur lur. Wah, apa jenenge mengkelung-mengkelung iki semampir. Loh, bocah senenge ta larek. Bok, jenca bocah. Wis ora usah kakek banget, Lek. Aduh, loh lah bandoku sampai mahkotaku kecantol. Kondene mahkota dewa kecantol. Sakmene iki ae wong. Cukup, Bu. Nggo tambah-tambahan ae ndi? Wis akeh lur, wis ayo bali yo. Nek ngene iki salah bayi iki salah sakmene akeh yo. Ayo ndak masak. Nah, iki wis teko dapur keraton, Rek. Lho, wis tak cepak-cepakno kabeh. Tibane suara terbanyak digawe pecel, rasane dadi kaya sambel. Mantap pecel iki. Wis akhire ya wis iki wae cepel. Kok cepel dari pecel dari cepel. Pecel sederhana wae, Lur. Pecel goreng tempe tepung, dadar ndok wis ngono kuwi wae. Lho, enak iku anjene. Anjene enak yo. Daripada pecel iwak liyane tambah gak enak. Tambah enek yo yo. Iya sing murah meriah ngono kuwi wae. Wes kita cepakna iki mantuku cambah dawa ya kono ana cambah ndek wis anane mengkur nggo gandengan wae kok iki tak tukokno gobes titik lah iki kacang karo sayurane tak petikane dhisik ya. Kacange rek sik bayi-bayi. Nah, iki kenikire lur. Bu, 6 sampai lemes lho Mas, lho entah. Nah, karang ket mau ya iku. Gak ngono. Makane nek ngundur sayur iku njaluke sore, nek awan kan langsung kena panas toh. Dadi dhek loyo. Nah, iki kangkunge lho, tak pedhiane lunem. Wes lah iki, wes tak ramut kabeh rampung iki, wes tak umbahi kabeh sayur-sayur sak enturun iki. Saiki tak goreng ndok dhisik, yo. Cetik geni dhisik. Nah. Ngene lah enak rek lu. Cuplek tadi siji ngene iki lak wis yo men. Bawang pre ngono. Enak lek gak ono bawang pre niki. Ora mantap. Nah, kayak tepung didik ini lur, kayak orang ngelemprek. Goreng tadi lu pengen dua men, gimana? Jika aku tidak ramot. Ambune rek. Saiki karek kacange lho digoreng lho. Nggih bumbu pecel. Bumbu pecel. Mayar lho bumbu pecel iki. Bumbu pecel iki gampang lur, bumbune mengkur bawang putih, lombok cilik, lombok gede, kencur, godhong jeruk, gula abang, asem, wis ngono kuwi tok ae. Oh, kacange wis mateng. Karek lombok karo bawang putih ini sing digoreng ya lur. Bawang putih ini disikke. Lomboke saiki jegurke sisan.
Wis ditugeli ndak ya isek mbledos to. Bismillahirrahmanirrahim. Wes lho iki tak deplok dhisik kacange ya. Kencuri tak dhisikne soalnya kok nek campur kacang ndak kencuri ra lembut. Nek ra lembut kacange isih enak, nek ra lembut kencure kok wah bahaya. Nah, iki kacange saiki tak lebokno lur. Sip. Nah iki lur kacangnya ambek kecipir iki tak jewegurne wis nah tak godhokane kabeh sayure lur. Wis mari lur kareng godhoki sayurane tok. Mari ngono melu aku madang yo. Alhamdulillah lur. Alhamdulillah. Ayo gek madang. Ayo. Yo ayo. Mantap rek. Mbok dhewe-dhewe. Ayo Mas Blik. Mas Blik gamen. Pak B ning dhuwur mari madang wisan. Pak B nya. Ayo wes, gak usah kesuwen nang iki. Wes, gak kesuwen nang embo kok yo. Lur moga ya lur. Kan sak pira Black? Kok kok gak tau dikai mangan ngono sih, Bang. Kok sedih aku ngrasakno iki. Anggap wae dhewe ya Black ya. Kasih sikat. Eh, sikok kene kok kon iki. Enggak masakno. Maya kok bocah-bocah iki. Enak e, Mak. Iki langsung njogok dhewe-dhewe ya. Iya, njogok dhewe-dhewe wis gak kate kesuwen, lulur, lho. Ayo. Ono tempe. Njogok dhewe-dhewe. Eh, sayurane kuwi. Sayurane rek. Saya e. Boleh. Saya bagi Black. Ayo, ambil Mbak Devi. Ini kangkung, ini kecamba cendek. Wah, ada kecipir juga. Oh, nek kemang ngundhuk kene. Mau jalan kok, Nak? Mana kecibir? Ini kecibir. Yang kecubung di sana. Mau kecubung. Ayo, Bek, kok aku mau golek yang aneh. Mana kecibir? Kecubung. Mau telur apa tempe? Monggo. Entar minum, Mbak. Dua-duanya juga boleh kok, Dek. Boleh. Kayak ngene lho, mangan ngene kok lho. Tak rewangi nang sawah panas-panas ngene iki, anak era jamak ilok kok. Kono wis gak cukup. Peyek gereh. Aku tak milih peyek gereh. Wis, ayo mangan. Monggo, bismillahirrahmanirrahim. Ayo, Lur, monggo, Lur. Kowe kulo Bandung. Nikmat. Iki ndoke oleh embo ta? Wong sitok aku rung tak gopo embo. Enak, Lur. Cocok. Gak angsul iki sudir iki nang diparane. Nek Bakung nang dhuwur. Nek sudir iki kaya nang ngarit. Ngarit. Nang dhuwur kaya. Nah, iki njak tuku ana bibit lombok, terong, terus tomat. Wong iki saiki nandur. Sopo? Tak. Ah ya. Ngaku masuk iku setengah nemu budal nang pasar. Salelek kadung umek ngono iku wis moh mangan ya, Bu ya. Salelek mang pas ngasuh mau mangan lho kene. Sayure lor, enake lor. Endoke. Tak embo ya, Mak? Ya awet, temenan toh. Kaya enak lho, temenan. Kan bian, anaknya Bandung yang makannya ik ake aku lho. Embo. Hah? Ake apa brutal? Sedang. Mangan masakannya Bandung kok gak nambah lho, ya rugi. Kayak iya dah. Hmm.
Enak. Monggo lur. Sudah bahagia kah dirimu seperti itu? Kira selap gabah. Alhamdulillah lur, wis rampung le madang, wis warek. Mbak Devi, Mas Black, Mas Bam jadi ditutuk nang le madang. Ya, aku tak nyon pamit lur, soalnya wis yamene aku kate ngersiki kandang. Wis donga dinunga wae tak dongane dulurku nang ndi wenggone, mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan adoh blaine barokah rezekine. Amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.